pinter ki memang tetep untuk nggon penak. Maame lalapan timun terus kayak nek iwit biyen ya cenderungnya meh dhuwur, tapi terus bendina tak gawe jus ku ya wis ora. Nah aku jusnya mesti ana timune. Asline nek nggone dhewe ra ana turunan dhuwur. Pas ya. Nek nak cenderung. Bendina ngombe jus wortel nang metu. Jus lagi. Malah cenderungnya nek biyen rendah wae. Apa itu mendadak minggu DP mu? Ya sing Rame. Ini kan parago tak sepi malahan. ya mungkin nek raca paragon kono raca. Lho mau rak ning Raca. Lah ning ndi? Cadol apa-apa iki mau. Cadol iki makanan Korea wae. Lah iki antrine. Wis memang ini. Wis apa?